Sampun, terima kasih. Garapan apa jenenge le asli dari Gapero kreatif. Iki sing garap niku belionya Mas Rangga Wibisana. Mas Rangga. Kok Wibisana? Lah kok Wibisana? Nek ngorok kaya Kumbo Karno. Rangga Samudra. Kompresore. Dompeng kok ngomong kompresore. Weh tenan bocah kuwi lantipe ora umum. Iki nyuwun pangestu iki bakale uji kelayakan. Supaya dhek lulus saka isi Surakarta. Sukses ya Le. Nah, tanggal 16 engko kon nonton iki ngundangane rene kok nonton. Uji kelayakan iki nang ruangan kok nonton iki. Lha jenengan iku rak gantine bapak, rak nggih nyemangati ngoten lho. Oh, diku nek diudani. Wong nang ruangan engko. Oh, alah. Ya, matur nuwun, Mbak Mupida Sopiana. Ayo Mbak Mupida. Yo nak Mufida. Sepatipun sak ciptaning dadi. Sak cepet dadi. Rama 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 ana malik. Sing kemalingan. Rama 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 ana malik. Nyeluk aku Pak Su ngono. Jenenge Sutanto. Pak Suwi Pak Suami. Pak Suami. Lah lek kenong kuwi ya sembrono senengan. Wis ngerti tekan kene. Kok tekan pun dugi pundi. Aleman tak kira nek ngadang. Nek langsung tekan Astina. Aku ya ngono. Astina iki litrak Ngamarta kaya. Senengane. Totoke ra krungu, totoke ra krungu. Hai, hai. Wijaya Laras, Wijaya Laras. Pak Desu lho. Desu ki dhisik pengrawite Ki Joko Hadiwijaya. Mbah Pak Joko Edan. Nggih. Niku nggih sak setya lho kalih Among Rasa. Sing kandha sapa? Lho kula. Lho buktine Blora mliki nggih. Blora apa Purwodadi ngono kok. Purwodadi mriki nggih Klaten nggih Lah Kilabu. sing nganyelke iki gek pas Agustus kae. Pripun? Aku mayang ning Tawangsari. Nggih. Tawangsari kan Sukoharjo. Sukoharjo. Lah kok ngebel iki tekan Lomansari Kendal kono. Tekan Lomansari cerak elik bejo kono sing ngono. Mlompate adoh banget. Adoh men lah ngebel aku, "Mas, kula pun dugi pasar Lomansari." Tawangsari, Mbah. Lah, mboten enten Tawangsari, enten Lomansari. Lah tekan dugi pundi? Dugi Kendal. Alah, modan aku. Alah. Mula nek eneng pengumuman ki dibiasakan dirungokke. Dibaca juga, Mas. Penggenge kok dicontoh. Ora trimo pengging mbahne pengging. Iya. Tekan Lomansari kono iki bayangno wis ora. Kersane Tamasyari. Wong Lomansari sing wayangan sik sura kok. Wis budal sik. Mbak Mufida. Mufida. Sendika dawuh. Belionya Pak sing kagungan kersa ki lak kermane Pak Suparjo ki mau lak yang bernapaskan agama Islam. Oh nggih. Alamate anak soleh iku apa? Papat to. Nah, engko ben dibantu karo ibu-ibu. Yutane barangi. Wah, wis dadi guru selawatan ning ana ning Trucuk kan. Ibu-ibu adro. Heeh. Muridé ya mertuane Gilang, Lek Sabto, Hasto. Peradroan kok terus muni-muni. Peradro main. Lagi kuwi. Ya, apa ya, Nduk ya? Bisa ya, Nduk ya? Ya. Oke, dados ya. Ya, iki suwe ra di dirungokke. Ya. Rangga, apa ra? Oh ya. Mawi ana. Pripun? Tak ora apa tak kandake Pak Reso lho kowe. Ya, mangga. Terus. Alamate Hantara ora neng dene. soleh iku papat badane mukmin
Ya terus ke. Anut ing syariat. Kumpulan iki sing genep lho. Benteni bungel. Kang edihin lisane. Suarane cah siji iki pancen tenan. Ya yutarne nom-nomane dhisik. Alus ngandikane kapindho mulya marang wong tuane. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin ada teng syariat kang lisane halus ngendikane kapindho mulya marang wong tuane.
Semoga kita